warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Anjing. Oke guys, kali ini aku lagi mulai mergawe guys yo. Iki aku arepe mendarat ning gone Mbak Liva. Iki aku pe sarapan guys. Mengisi amunisi yo guys. Loh, aku sarapan lontong pecel campur jangan yo guys yo. Guys. Lontong gimana dadakno guys yo, lontong pecel sayur iki mau dadakno mbek ngene Mbak Umi mau tadi dua bayar 5.000 guys. Ya Allah tuh kena jangane enak lontong pecel pengen ora guys ya ini terus arepe sarapan dhisik sarapan guys ya mengisi amunisi dulu guys. Kapan dek? Basri. Ijek Mas siji ketoke. Kok apik ngono kok. Mau gak belum pondok. Jual tales. Enak ya kok tak pangan. Heeh. Berapa? Kompor. Iki wis resek. Wong aku kompor pun dari gandak aku ngono meneh kok. Salah betul aku ndak terus. Betul. Dek kae sudah apa ide? Kowe dadakane ndi? Lah boleh. Dek kae iki komporku ki josi. Wong 2 jam kilo. Anak kembang gorine. Tapi ya lo, golku gas, gas sih abang. Dan kalau golku dekane hilang rasa gitu. Wes tau gampang rasa kakak ya golku. Aku yo tak buntel ngene, nek iya tak buntel. Kok kamu tak bertanya. Apa ya? Nyelapno nanti. Nek, repot kok. Ora nyelapno nanti ning Kapuan. Oh, pasar. Heeh. Mantap guys. Gone mak mami kok murah menan ndakno. Bayar 5.000. Kayak apa sih San? Ini apa? Lontong. Dandakno lontong. Nek, ini apa? Mami. Maksudnya dandakno lontong iki. Iki tak kon kayak pecel, iki mah tak kongkon. Pecel ambek jangan. Mbak gini Mbak Umi jangan, ndak kok mau bayar 5.000. Biasanya kan nek nomor ngono iki ora ngake awan kok kampung guys. Anu dokter darah iki isuk bukake. Dikon nang ta? Jam 6 wis isuk kok ae wis buka kok. Aku gawe ya Tri. Lah kuwi Bu Nopi kan. Bu Nopi. Tergantung jadwal ndekne Bu sapa leh? Bu sapa? Soalnya nek Pak Nopi doktere. Iya, wedok. Bu Nopi iki isuk dekne bukake iki ndek kae. Aku tahu 40 wae ora ngantekan yo jam 10 dek kan saate. Ora nyampe. Ora ngantek jam 10. Wong iso kan. Taca piro? Iya, nenek 100. Nah, kok tarik terus ya? Itu tak makan panas sih. Nasi gue ini siapa loh, Lek? Iya. Ini gue ini siapa? Hah?
Apa, Mbak? Nah, gawe Negosari pilih. Negosari itu yo diseleb berarti ya. Tembus. Mbak seleb kurang lagi. Wis. Tapi ngene. Lah yo teh. Ini siapa yang mau? Tak kira. Itu rahasia anaknya. Tanggone sampean kawa mulai engko. Kita pelakani kopi kok. Nambah kok. Nah. Cái phải để ra cung bột tàu. Dạ. Cái có ra cung. Anh tem không có này. Hả? Cái này. Cái này. Dạ. Wow là giờ. Đừng có làm ngon. Một cáiตัวตายแต่ตอนนี้รู้ที่นั่งอะไร 5.000 tak menawa piye lek maksud temen lek. 5.000 nek ngono. Lah nek wong ada piro? 50.000. Susu lek 4.000. Duit kon mek dhewe ki piye maksude? Oh, dek mang duit ndak mang. Oh, nyelap napa iki, Lek? Wah, nyelap ngono ngene lek putih. Wis ngene guys, nek masak kene. Ono nang kono ki andenge nggone Mbak Dewi di pasar wis sawu peneram jam 20 cukup ki mana ndi? Suka-suka nyelapon dhisik. Lanjut mana? Wis bar nyelap nang kene Mbak Lipas wis aku mulai. Oke guys, nggone Mbak Dewi nang guys Dewi ayam ki. Pasar guys. Pasare sawu ya guys yo syam iki. Lek ngatemi. Tak krungu. Boh, nanti.
Kang Ayu. Iya. Enak. Mana? Kalau saya juga cari siapa itu jadi lari aku. Aku yang dipikir ya. Kenapa ya wes pada nyicipi? Aku yang nyicipi. Aku icek kan untuk sabun nih. Kayak sabun nih. Ini loh, biasanya ini sesan yang kono. Santai nih kono. Nih santai. Kok sesan yang kono? Kayaknya nih kono. Masa? Kan nih kono enggak santai kan. Aku udah kayak mbakku. Wongnya tuh. Kono ini gini. Enggak duwe wong e. Terus aku beli masak kono lho, wis sambel ya kok. Udah santai ya cukup. Kamu gini. Nah, masak. Itu cakak dijumbo. Sik. Entong mak tak ya. Nek mana kami? Mau bisa kali. Ini sih. Mega sari.